aku ya. Duh. Waduh ae mbok. Heeh, luwur kok tanganku ndak kuat tau. Waduh iki ya lara iki. Ya ora kok mau, Bu. Heeh, ku lho. Lah, entek no. Lah, mosok entek to? Entek iki. Oh, sik tok wae. Tuwa kono lho. Kowe lho tuku. Aku ora duwe dhuwit kok. Lah wis duwe dhuwit ra. Joh, aku yo ora duwe dhuwit kok. Sik, ngene. Aku duwe ide iki. Idemu apa? Janane, Mbok. Yo, wis to melu aku ae. Yo, tadi janane kok ya. Ora, kaya ora percaya karo aku ae awakmu iki. Oke, yo. Oh. Tililili, tililili. Tililili, tililili. Tililili, tililili. Tililili, tililili. Halo bosku, ada yang bisa saya bantu? Piro? Cito. Ya wes, tak meluncur nukokne pesenamu. Mu sampean celoko ya. Ya oke. Kan. Halo Mas, wis teko. Kita anteni neng buk e. Wo, enteni yang kene. Ya, oke. Wis setengah jam tapi renek tanda-tanda kehidupan. Apa kayak? Kilo. Joh, apa ini? Astagfirullahaladzim. Tapi tak ambil positif ya. Paling yo kewan. Lah iki. Terus suasana kayak ngene. Malah kosong yo. Ya Allah, mateng iki aku. Iya, sikil ndak sinkron pisan iki. Ayo to muwe. Yo ngene iki lho awak iki. Parut
saran kuang penak-penak wis to. Masuk, Bu. Cocok ya. Iki. Kamu iki pura ae, iki rokoke. Iki segone to. Cocok. Pura ae. Pokoknya ngene urusan perutnya aman san lek ngene. Aman banget ini. Nang to. Ndak menjerumuskan lah aku tenang wis lho. Yo ngene iki Tracy iki sing diarani mangan gratis, bergizi, padha kaya embik. Mas, tolong mas, come here mas, Ganut.